pun paringi ular kambang, wah jan kepenak tenan. Yang grimune ular kambang iramane kaya ngene iki tur gambe yo mblebek banyu mili. Wah, wis. Cekak cukupe ngaceki 5000 ora kabutan. Tenane. Loh, nah aku tenan kok to. Ora kabutan ngaceki 5000. Ning gandeng sing ngamplopi iki Mbak Yumu, ya mbuh. Wah, jan saiki wis ana kreasi baru ya. Ngarani kreasi. Ayo jenenge wong kekeluargan iki wis kaya ngono kuwi. Dasare aku dhewe iki ya wis saya tuwa, wis saya gugup. Sok tumpang so iki sok kala mangsane mulo ya. Aku nek mulih ra nyok glubu. Kono dadi mana ngono. Tenane kowe iki nek. Iki walan di mana apa lu? Wis. Lah ya kuwi. Ane wong jenenge ya waris kono, ya semen kok. Matondoro. Pinten-pinten dinten kula dereke mung kendhil mawon iku sing dipenggalih menapa? Bundaran, darah laturi paring pengendika. Ampuning kaya wat, banyune leng kaya watu, wong meneng niku yo garape angel tangguhe. Darah. Darah Raden Sumantri. Darah Raden Sumantri. Darah, wah, wis. Piyayu angel yang ngono. Diaturi kok ora kersa ngendika. Mbah ra weruh, Tok. Iki wong padune ora cecikusane awake njom. Mundurah. Ora matur genti. Aku iki bangsa sing laras-laras kok tak seneng. Golek sing kon rame-rame gumyak-gumyak ya ben dinyangi Bagong. Iya. Iki undune anak wedok Mbak Tami, yo Mbak ngatur ke sing bangsa laras. Pinjeh. Nggih. Kala wau wonten pamundhut saking wingking. Nggih. Kanca kula Nyonyah Darsono. Oh, ngaten wonten pundutan menapa nggih, Nduk? Nggih. Nyah aku kok paring ana kangen ngaten. Oh, kangen. Sebabe dinggo ngukum kowe ora melu masak. Oh, nggih, nggih, nggih. Kangen dipun bawani mboten, Nduk? Iki janipun kula nerak panitia. Loh. Panjenengan menika? Lah injih. Lajeng kala wau Ibu Dharma Wanita, kowe kena sindening sesuk mlebu kas. Oh, ngaten. Mongko sesuk ora tak amplopi nek. Lah nggih. Lah wong le mayangi bapakku akeh bayaran. Lah ra ngono ta wong sing mayang bapakne iki apa ya mentala ta? Nampaknya amplop kok ngene bapak nih. Karek mentala apa ora nek ora mentala ya kebangetan ya tekad. Lah witekno dunung niku bayare kathah yang. Oh nggih ta. Dunung bayare sekolah. Lah jare mbah ki nggo tambah. Lah iya ora apa-apa. Wis kon mulan toleh. Kon mulan sesuk. Bayare pira? Kon mulan. Kon mulan, Dok. Lah nggih. Kan kula nanggri kempule dicangking. Lah mongko nika kempule masih ana. Ayo saya ana golek esuk ben. Ya, ora napa-apa jeneng nyane amor wong tuwa amor dulu ya kaya ngene iki. Monggo. Masalah wit mau kok bubuk wae. Anu kangen kemo ya, Dok? Nggih. Masalah kuwi kon bawa. Lah niku bukune ngantek teles. Ngantek terus bukune. Yo, yo Mas Alam. Yo. Miler kira krasa. Ora krasa ta? Wah, jan gebangeten kuwi nek. Sopo? Kangenku tanpa piye kae? Oh, wis kok aja ngandani. Lah ini, nek gagas Mas Alam no lucu. Hmm? Untune kari loro mangan kacang lali melayu kak. Mas Alam.
semen. Piye-piye? Di catat pujo. Siapa? Sida siapa iki? Mas Alam. Ya, ya Mas. Wis aja gagas. Coro-coro. Coro-coro wis nengno wae. Men. Sing penting apa sesuk ngono ae. Bakune sesuk. Aku nek kowe ora eneng aku ya ora mentolo kok ora mantep. Sing malah tak senengi nek bawa mesti ora turut karo tulisane kuwi lho. Lagi ya ngubak-ubak sak nggon-nggon kuwi jenenge. Yeu. Kangen ku tanpa upama. Anu, Gang, Sugeng. Mikir kira ada kena dong kok ndak nek kecedakan nek bangsa sing ora pener ndak cetoh banget ngono. Ya terus. Nanunane ramu kang dadi talenging ngati nane wos lawas sanggon ku nunggu nanging amung leledo ora dinut murid oleh melu ang ya wis nane nane ngiling ana nali kokang wis kepungkur nalika dina kang wis kepungkur dadine saya akeh sliramu nate ngen dika Lesno Tresno lahir trusing batin. Yo, yo bu. It's been 7 months the time I waited for you. Mati. Terima kasih.
Nggih, matur nuwun. Dipun paringi kangen nuwun sewu. Ukarane niku mau disalini basa apa, Nduk? Nggih, basa Inggris rekake niki. Basa Inggris. Ning Inggris ngabean niki yang. Oh, Inggris ngabean nggih. Mboten napa-napa Inggris sok pundi-pundi kula nggih mboten mudeng menawa. Niki Inggrise wong golek SPP. Nggih, ning apike jane munggone anu nuwun sewu ya, Nduk. Iki sesuk Mas Salam meneh ana catetane basa Inggris. Iki nek sing lagoke Mas Salam jan apik tenan iki mesti. Apa iso? Weh, iso wis percaya mesti apik. Ya muga-muga. Muga-muga putu-putuku, anak-anakku ledo sinau ya ben denjo beres. Sukses. Ora mandek ning dalan kuwi pinyune sing tuwa-tuwa. Ha iya. Kowe iki lek matu raja, kokean swara wae. Matun ndara. Pinten-pinten dinten kula dherekke mung kendel niku terus sing dipenggalih niku jane napa? Mbok nggih luwung diwedharke kalih para abdi. Kakekne kang gareng kula Bagong. Nek kira-kira enten rembug sing lada rungsit niku prayogane rak dirembug bareng-bareng. Aku ki jane nenenge susah gagas iki. Lho ngaten. Upamane kula niku cara-carane jenengan niku mbeta kula melu ngangkat mboten enten eleke. Ndara. Monggo ta. Lih. Monggo lih. Amun kendel mau mesake kanca-kancane iki. Tekan ngriki sing kula dereki niku jenengan. Nek jenengan gur kendel wae njut kepiye iki? Ndara. Ya. Cilubah. Cilubah. Kayak keluntung sapi. Lonong sapi matamu. Wong ngene iki beda ndara ben ngendika kok malah cerewet wae. Li kanggo lho. Kaya nek ngomong putune kae. Mbah Mi. Mi dengkulmu kuwi apa? Kok aku kene daging turah ning kene iki didemak-demoki putuku. Dapurmu nek ning piye? Ambak cah semono kuwi wis. Anggere mbane joget melu kekitel. Wah. Ngene-ngene iki. Kon nyasake sampur barang. Ya jeneng anake wong seni wis kaya ngono kuwi cah cilik rene wong joget wis melu krekelan. Monggo, Ndara. Kula aturi paring dawuh. Ampun kendelan ki mawon, ampun neng kaya watu ning kaya banyu wong meneng niku wis garape. Angel tangguhe. Ndara kula aturi paring dawuh, truk jan aku ki gagas ki. Piyayo angeli kaya ngono. Kang, ngaturke lagune Ngundamana, Kang. Ya. Yeah. Ngundamana ya. Apik wae. Kakung karo putri ben nyambut gawe iki. Penggironge karo ibu-ibu seniwati. Monggo, dados Ngundamana. Yo.
ibu do lali. Jebulane ya isih do kelingan. Wong dibukoni kok jenenge ke garapane Suwargi kakekne Semarang itu tetep temempel ning bathuk. Lah iya. Dara ya kepeksa ora ngono ndika. Yes, aremu. Iki bagamu, Gong. Wali empelok barang, Pak Kir. Ah. Yahene iki wayahe jago kluruk. Apa? Nggih. Wayahe jago kluruk. Kuwi munggone sing muni kudu kowe kuwi jan pas. Trembelan. Moga nyuwun jago kluruk dados. Yo. Kuda kluruk lho, Cah. Jagone ene sing agek mletek barang. Dapurmu nek jago kagek mletek kok wis kluruk. Iya, Bu. Melong melong melengkung jagone kluruk. Kendelo mayae iki kusalane so. Gua apa? Kaliren. Yo. Oh,
Matur nuwun diparingi jago kluru ayo. Upama enjeh ngendang cara Bali no jane kendangane cara Bali. Ya sakwujud-wujude watone mlaku. Ya men to, Gong. Iki rak goleke paitan dodo ta iki jenenge. Dada sapa putuku? Nek dolanan-dolanan sing wis diaturke iki mau bocah-bocah iki rada mudeng. Mula biyen isih do nang jero kabeh kok urung metu kok. Iya ya. Jane lehmu meneng ae iki napa ta, Mas? Aku ki dadi wong wedok kurang piye. Aku ki mulih kowe lunga mulih kok sangkan-sangkan ya wis tak cawisi wedang panas. Daran sing seger-seger. Kok isih dinengke lho. Walah. Mas, nek pancen kowe iki wis jeleh karo aku lunga aku ki ulihno nyang gone bapak karo simbok. Jangan pegatan ya gitu. Aku wegah tenan aku nek ngladeni wong lenang kok ngene iki. Wong kok apa-apa sarwa ora beneran. Biyen ketok apa saiki ketok apa bareng awakku wis rusak njuk kowe ewa. Wedus. Sajak iku dik le. Alah kaya-kaya tak ewangi njuk pegat barang ya meneng ae iki, Pak. Lah piye daramu supaya kersa ngendika iki caramu piye? Ya le, iki bagamu lho golek ngantek ndara kersa ngendika tok gundulmu. Men, sing meneng ben meneng awake dhewe seneng-seneng. Ya truk ya, begadang ya. Heh? Begadang ya? Begadang. Apa do iso? Mbok menawa nek isih do kelingan kok. Kuwi ya anggitane kakekne Semarang kok. Ya, begadang ya begadang. Yo. Oh,
bacana. Aku yang kelingan ya gur dasar tino malam minggu. Bangetan leurip orang nyawang kaya ngopo bendarane susah kaya ngopo malah podo seneng-seneng iki gek wong-wong ngopo syukur dasar mesti bonyok cerewet piloboro nglipur marang sungkawaning bendoro lah kok malah podo jinglekan syukur kowe iki ngalio kene gong remuk gundulmu men lemuk engko dikepeli meneh padake mento nek kowe ora demen ngenger karo aku minggat kepeli yen kowe jelih karo aku minggat kon bagong kok kebangetan timen nek wis ora sudi ngawula marang aku ninggato kuwi piye le kula benjang mari tresno yo geng bacana geng yen ana krana Oh.
biar kang lintang kumedap titi sunyo madyo ratri umrang gandaning kita ngomong ong sang dwija warambra Bagun panrimaku tanpa upama dene jeneng sira ndak dukane ndak cempalani ora darbi rasa srek marah kowe bisa nglipur atiku panrimaku tanpa upama ya Bagong tak trima banget. Kaya ngene rasane wong elek yen bulane disia-sia. Walah dewa, dewa banjur tenaku tinimbang urip barang wirang ya ngene. Ditutak-tutuki ae. Ojo nangis yo Bagong, ojo nangis. Menengo. Ora meneng nek ora diwehi dhuwit. Nah, iki padha karo anake. Anake nek pamit mlibet ae anggen dikai dhuwit. Mantuk nggih, Mbah. Kana mulya. Minger terus bali. Mbah kula ajeng mantuk. Iya, mulya. Neng panggre wis dilungi lho. Nek dilungi jomo njaluk abang. Kowe aja nangis yo Bagong, aku ndak kronto-ronto meneng. Aku gelem meneng anggere diwehi dhuwit. Aku ora eman kelangan yo tak paringi dhuwit. Iki ana dhuwit. 50.000 tampan. Alah matur nuwun. Alah kene gure. Adil tangise payu 50. Wah. Nungso elek. Daramu wis ngendi kok? Wis. Aku diparingi dhuwit 50. Syukur, syukur. Jenenge sing ketrima iki kowe. Wah, wong iki nek ngembal dhuwit jan ketok gagi. Aku ki ndede 50 ki nyawang gareng ro petro ki ketok cilik-cilik. Marahe wong ora tau geduwitan kaya ngono ku. Ndedit 50 rumangsa nyawang kancane ora ketok kira-kira nek genep karo tengah yuta ngono ya wis blek lah iroh sapa-sapa. Ndedit 50 ki sesuk tak tukokke HP. Saya ketok gagas HP. Pokoke arep tak tukokke HP, men. Aku anggere ora sida tuku HP arep nesu aku. Nesu wae. Wong ora gagas. Mayang sak nggone kok nggo tuku HP. Oh alah. Aneh ya semen ding ya wis. Jenenge padha karo kancane nom donong ya semen ra apa-apa. Aku engko nek jajan iruh petruk leh kumangan saimit saimit. Mbok aku njuk 10 ta le. Lah, jak ra iso kuwi. Njuk dhewe nyuwun ndara. Ora bisa.
Mangewe nggo tuku rokok. Rokok wis ditukoke ragil kok kowe kok ya ora nrimake. Lah sah. Mbok kene le. Ora. Aku tukokno es weh. Ora. Pokoke kowe njaluk pira-pira aku ra entuk. Kowe engko nek aku jajan kowe ndelok. Lho, kur kan ndelok. Iya, nek pancen kowe cetil-cetil tenan nek ora betah melek nek apa. Lah matine tindakan iki. Gembel lho nek. Wong kowe nek lungguh ngantuk ngono kok. Gogoi kantongane lho. Gegem lho nek. Gegem nek benggang lho tanganmu nek wong kowe ora tau melek nek. Gua blet desa keterimasa aku ngewak-ewak ke. Dimut. Mesti kowe ora iruh tak mut. Kebuk wetenge benggang cangkeme dirogoh duwite. Diuluh nek apa wis. Lah panji mok piye? Sesuk-esuk nek kowe metu tak injen. Arep injen wong apa kowe? Hah? Arep injen wong apa? Nek Bagong metu tak injen. Dede 50 kok ameng-ameng nyawa ya. Gah, kula balik ke menten. Ya gini. Kula niku mang paringi dede 50 men petruk ning ngincim kula niku ngantek modar mboten entek-entek niku. Gah, kula balik ke men. Timbangane kula mengke di remuk petruk. Wis kowe aja kuwatir ya Bagong, wis duit 50 kuwi gawanan. Kuwi kanggo kowe. Nek ngantek Petro arep nyolong duitmu kowe aja kuwatir. Kowe ngomong matur karo aku sing bakal nyempalani Petro. Nek eneng ilange duit kuwi Petro sing kudu didakwa. Tenan, tenan, beres. Ayo, ngurusi ana. Aku ndede 50 atak rusui. Rusui ana. Gini meneng ae cah. Di 50 templek ke batuk. Duh. Di 50 iki jale kitir-kitir. 50 ta nek sah kok rumangsaku ya ndayani ya nek ngatuk barang kok ora kabur ya. Truk, eh. Kok kowe meneng ae? Aku wedi ndoro. Kalau templek ke batuk. Men enggak sengani ndoro aku. Eh, jan dit ki nek dit resmi nggih ndoro. Iya. Templek ke batuk ya ora rigel. Edah. Salah ke kene. Kae. Oh, iya. Dua terok di desa lah ke, terok eh di desa lah ke pun, emang aku mau kurungu nek ditmu ngantek ilang, sing tak bondo Petro ngono gini, aku ni tak cipu aku ngono di bondo dorong, aku mau gini nginceng ngai, tak mau aku mau dindorong. Diti nek sakit disalahke barang lah ilang. Sesok nggo tuku karisma. Desa kete kok bingung. Kadangmu padha renteng pecik. Besok amandamu paris. Paris kang prayetno yo saranta wonging Darawati paniko pangawak Pandhawa ora urung dadi mungsu ora urung dadi mungsu Raya nang kang rumah
Aris keng praraja Narpati mungging madyaning ayudan pantawis dene satata lenggah mungging madyaning Wanawasa praktaning Raden Patih Surata gemblojeg tanpa larapan mungging jroning madyaning Wanadri sipra kang kala tumingal sapateng sentumuling angulati anon segar warasiki Raden Patih Surata padha raharja rawuh nya ana madyaning wana. Raden kula tampi tangan kalih kapundi wonten ing mestaka mugi dadosa sejimat namung ingkang abdi kula ngaturaken sumungkeming sembah pangabekti mugi kunjuk. Iya ya Kakang Patih Surata ora liwat padha ndak trima. Ndara Patih Surata rawuh. Iya ya Kyai, sami lujeng nger. Tak trima Kyai Semar mbagekke kalawan aku. Wah. Ndara Patih Surata, lujeng ndara. Iya, garing tak trima. Bekti kula ndara. Iya, Petruk tak trima. Lho, Surata ta iki? Diapure nek karo ndarane kok jangkar wae. Penak nota. Ampun Mang Wangsuli ndak tuman. Nika bar ngombe nika marai. Mula aruh-aruh ya ora cetha. Diayo kok malah disepelekke. Wong mabuk marai. Ya semen. Ana wigati apa? Jeneng sira merpeki marang waduh Raden ngaturaken sedaya kalepatan nyuwun gunging samudra ing pangaksami ora dadi apa
Anggen kula ngupadi Raden Sumantri ngantos kula lencangi jajah desa Milangkori. Ngaturi priksa Raden Negari Maespati bedah dinten mangke. Kakang Surata jeng ngendikaake yen negara Maespati bedah apa tandane negara Jemblung. Bedah negari Maespati awit kelurukan Nalindra Ngalengka ingkang ajejuluk Prabu Dasamuka. Prabu Dasamuka sora amuk wonten negari Ngaleng ing Maespati satemah damel pejaipun para Nalindra Sumitra. Lan para Nalindra mara sepuhipun Sinuwun Harujuna Sasra. Dumugining pejah sedayanipun boten ngamaken para Nalindra telukan nadyan Sinuwun Magadha Prabu Citranggada lan Citrasena ugi seda saking dayaning Prabu Dasamuka. Ugi Nalindra telukan Prabu Suryaketu ugi pejah saking kridaning Prabu Dasamuka. Ana sabab apa Dasamuka sora amuk? Apa Kaka Prabu ora paring dawuh ngatur winungo? Ingkang kinarya perkawis ing Raka Sinuwun Harjuna Sasra wekdal dinten mangke mitrati pamutaing para garwa putri Dumas sak mangke ngambang wonten sawanganing samudra Winangkabu. Kamangka anggenipun ngambang wonten samudra Winangkabu tini krama dados brahola. Ing pamrih mludhaking tirta kang supados saged kinarya siram sesarengan garwa ing Maespati. Nanging toya samudra Winangkabu kalawau blabaripun wonten lalatan praja Ngalengka damel risak wonten ngantos engga sapriki Prabu Dasamuka sing ngejeki praja ing Maespati ing Ngraka Sinuwun Prabu Harjuna Sasra tesih mitrati pamutaing para garwa ngambang wonten samudra ing Winangkabu. Kanthi menika Raden kula ngupadi paduka Raden Sumantri mongso borong pamurta Dasamuka menawi sanes panjenengan ingkang anandingi mboten wonten malih. Sikra kang pola tumingal acampuh samya medali dadet pilating kata danyang kong mangoncang ide bencang sangat cimicil wong latinya medali wustrosta Surawila kaya buta sing waragil. Jagat Dio Bathara Watik Mas Diomu dadi Prabu Dasamuka ngumbar kaprawiran wani mbedah negara Maespati gawe raja pati marang ratu sewu negara kasinggihan dawuh paduka upaminipun paduka Raden priksa bangkining para Nalindra. Waduh Raden, Raden watak wantu Prabu Dasamuka anggenipun mejahi para ratu sewu negari dak siya semenang-menang. Dasamuka ki wis jaman enom wis kaya ngono kae ya, Ring. Wah, mongko iki agek gagrak-gagrake iki. Nah, iya. Kok beda lo bakon nek gagrak kok malah ngantuk ayo. Cerewet. Nah, suarane rak elek to. Kados pundi Raden
Waja samaraku dhewe sing bakal mempakake marang Prabu Dasa Muka. Punakawan dherekno aku kaya mengko ndak singkir negeri daning Dasa Muka wektu dene. Arsa madangi jagat sambake tiyang Maespati niku kula melu ngrantes tumpes tapis tanpa tilas prajurit Maespati klebu raja sewu negari sami pecah ing ngedani sinuwun Prabu Dasamuka. Kula tumut seneng ning jot sing ora ngerti apa-apa kok dibelake niku lho kumun kula. Sayang kula tengriku niku lho. Apa? Dapure kaya kirek kok ngerti sayang bareng. Tak jarak. Sopo wae bakal tak adepi. Aja mung ratusé negara. Nek perlu Arjuna Sasra. Kula ngambyangi jengandika sinuwun kula nderekaken panjenengan mbok menawi mangke badhe dawuh menapa-menapa.
kula tut muri. Awet kula piyambak menika ngrumaosi gesang kula menika kapurba sinuwun. Kula saged kados ngaten menika saking panjenengan. Kowe ya kelingan to? Ah, kemutan, kemutan. Ning mboten kemutan pripun, pripun. Kula niku njaluk ndek gamelan niku rak king sampeyan ora. Diapormu. Upama wong Maespati kuwi sing kira-kira digdaya sapa? Nek kondange wong Maespati niku sing pengpengan sing jeneng Sumantri niku. Sumantri sing jeneng niku sing pengpengan ning kondange lho ning nyatane nggih dirangan wong kula nggih dereng tauwen lho. Sumantri nggih. Niku kondang nganti klebu dadi unen-unen. Aku ora wedi, syukur, syukur. Kula nggih mboten wedi kali Sumantri. Patih Surata aku ora wedi. Ah saya nek Gor Surata niku kula mboten wedi. Kula niku sing kula wedeni malah Gareng. Lho. Nek karo Garenge wedi. Oleh plerak-plerak niku kula malah wedi kula niku nek dipleroki niku kelingan nek dipleroki mbok wedok niku. Lho. Agi sono. Kula eneng bocah bagus apa kasih jeneng semana betule direk.